Iya. Ini tau gitu ya? Ini kayak pinggir dulu ya? Oh. Iya, Mang? Iya, Kak. Ha, iya. Iya. Kui apa coklat-coklat kan? Pak, Bang. Sorry, Mang. Dobol. Rika. Ah, kemanjatan. Ya, sangat terlalu. Pemburu beton. Pemburu ake. Selat kabel, udah gak tau. Kalian ngomong salen, tenang aja. Iya, iku. Kalau tahu aku ini adalah boyband. Kayak apa iya ya, kayak. Memang banyak yang bilang. Ya iya, Lel. Aku tengah. Rasa kayak kok gobra? Tak gobra rasa kayak. Tak munggah no. Tuh Ronald tak rene. Gede-gede. Ya. Oke, siap. Mulai nus di kumpulan nangkong gue. Oh, berarti seadaan nih. Aneh sih, enak bumbu saya. Wah, oh, iya. Hilang, Lel. Ya sudah tuh dibuang gitu ya. Kie sing dikolek-kolek iki. Nang ora cakep yo. Parane wis ora sisa kabeh. Tapi ciri-ciri ya Pak itu ya. Jenisnya iya, beda ya jenisnya kan. Tapi wis ya ya kayak dua orang. Aku ini adalah boyband. Mau wis. Sik gede-gede jadi cilik Lel. Sik gede-gede. Tak sing gede sing wis kae to ya. Kae kae ketok. Iki rasa tak kantongi. Aku tak munggah. Jadi lo jok, anak-anak kunda jok. Enaknya anak randa. Jangan kayak pemanjat tebing tuh nih. Oke, manja sing di tolil. Sandalku ini mari. Oh, sikile malang ini wayahe. Sing watu gedhi to nggih manja. Oke. Oke. Bersama SMP Indonesia ada Esa Shooting, juga ada Devi Aldiwa. Ini nomor 1. Palapa. Iki sangat. Tenang.
Besawa sing ning jero kotak ning jero ada iki enak isine ora. Ya. Engko medune piye lho? Ngerti ta? Wah, kayak gini, Jok. Aku mah terang ucap. Rine bot. Cilik-cilik ta lel. Campur kok. Kan sak isi. Di sini telu isi cilik sing gede. Ora ngejagap ta nang? Ora. Lah loro sih tak edeng karo kanan loro iki. Pak dia ta, Dil? Wis ora apa-apa. Ben nek katon nang sikil kuwi. Ah, stres iki tenan. Lho aja anjuk kowe njuk ana sing wis pecah ae, sing ora pecah ben ya. Mandar ora keurus sing. Iku kan. Sandal konaan krembos ya. Apa? Nyesok. Coba. Walah. Amit lah. Baik, wong-wong. Ayo kayak gede-gede ya, di shop diri mana? Kok raiso? Gunung kosomu wis jan ya. Nyoh iki. Grupo ning YouTube kok pecah iki. Nggih, sit pun basa. Ana sing cilik siji walno apa loro no. Campur.
Masalah sekilo luwe. Gede-gede sing nang masan, Mas. Gede-gede sing nang masan kok. Tapi anu, iki ora ana ulere. Oh, iki lho, Jok. Ini, Jok. Mata, Jok. Ini nek dalane ora miring nang mundak anu. Terima kasih. Yo ora bagian iki cukup uang kan. Saya minta tepuk tangan ya. GBK Community. Ini awake dhewe nek ning kon kengke, ngarep enak awake dhewe kengke ya nyamar yo. Terlalu nanjak on ya. Yo, ilang. Lah wong urung buka lagi didemok ban nyokot. Lemak tak ngene lho sengkring. Nek tangane refleke malah dilelepne. Ora sak pira, Jok? Lho iki. Ya sekilo luweh iki. Wah. Ditimbang iki meh 2 kilo sang gram. Iya. Kayak sekilo 6000. Nek trial kae. Iya. Nek trial nek sekilo sak mono teh. Wah, aku tikers jinglong, Jok. Iya. Ngono kae po hasil ngasak ya, Jok. Ora ke. Tahanune iki lho. Ngarep ngupas iki tenan. Apa Pak Edi iku? Oh, ya si akeh jane tapi dila-dila nyocok di tangan lho. Medane ekstrem. Aku tak anu, medun. Wes, wes nang. Anu sandalku. Ayo, aku sandalku ya anu. Konsen itu sendiri. Nyocok iki. Dalam? Jungkir balik Miki. Iya iku. Wes nang. Wes Mas. Setak. Ayo wes lah. Medunke. Nyamuke akeh. Nyamuke akeh.